Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadratal kurama wal a'izza, wonten kersanipun para masyayikh, para kiai, para sepuh bini sepuh, wabil khusus wonten ngersanipun Al Habib Ahmad Umar Muthohar saking Semarang. Mugi-mugi saged rawuh wonten ing majelis kholipun Simbah Kyai Haji Ahmad saha masyayikh Pondok Pesantren Rudhatul Muta'alimin ingkang dipun mulyakaken dening Allah taala. Ugi dumateng Bapak Kyai Haji Humaidi Nur Mustafa saking Wonosari, dumateng Bapak Kyai Haji Abdurrahim saking Bojonggede, Bapak Kyai Haji Idris Nur saking Sukolilan, wonten ngersanipun Bapak Kyai Yahya Nur Fatoni saking Tambakrejo. Ugi wonten ngersanipun Bapak Kyai Haji Nur Hasan saking Sukolilan saha Bapak Subari. Nuwun sewu menika Pak Yai Haji Nur Hasan kalian Pak Subari saantawis jengkar kawula nika mboten mriki minggah sedaya kalih priyantun punika guru kawula nggih. Janipun matur wonten panggung niki kirang ta'adub. Sedayanipun ingkang dipun mulyakaken dening Allah taala, dumateng para alumni Pondok Pesantren Rudhatul Muta'alimin periode tahun 1960-an sampai sekarang, menawi ingkang sak ngandhapipun tahun swidak sampun sami kundur wonten ngersanipun Allah taala. Kathah ingkang sampun kundur sampun sedo, terutama Bapak Kyai Mudzakir saking Gedung Gading ingkang kawula hormati. Ugi dumateng para santri Pondok Pesantren Rudhatul Muta'alimin ingkang kawula tresnani, wabil khusus dumateng Bapak Kepala Desa Margosari, Bapak Sumedjo Karep saha saperangkatipun ingkang kawula hormati. Umuman dumateng para bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Monggo wonten ing siang punika kita sedaya langkung rumiyin tansah muji syukur wonten ngersanipun Allah taala bikaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Bilih ngantos saat punika kita sedaya tasih keparingan nikmatipun Allah taala arupi nikmat dipun paringi panjangipun umur, tasih keparingan sehat wal afiyah. Mugi-mugi niat ingkang ageng punika estu saged kita ginakaken kangge taat dhateng Gusti Allah taala, kangge nambahi ubudiyah kita wonten kersanipun Allah taala, ingkang supadosa kita pikantuk kawilujengan gesang wonten ing alam donya ngantos dumugi gesang wonten ing alam akhirat. Amin Allahumma amin.
Kaping kalihipun sholawat salam kunjuk dateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula lan panjenengan sedaya tansah ngajeng-ajeng syafaatipun bejang wonten ing yaumil jaza. Mugia kula lan panjenengan pikantuk syafaat ingkang ageng saking ngersanipun Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Dumateng para masyayikh, para kiai, para alumni, para santri, ugi dumateng para bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Kawula wonten ing mriki minangka Shahibul Bait. Shahibul Bait saking Shahibul Hal simbah kawula Kiai Haji Ahmad. Sejatosipun kawula punika putu, nggih. Putu ingkang wonten ing sampadan punika ingkang tasih sugeng namung kantun 3. Kawula saking mijil Ibu Zulehah ingkang putra saking simbah Kiai Haji Ahmad. Lajeng ingkang kaping kalihipun Mbak Yu kawula. Lajeng ingkang kaping kalihipun inggih punika Ibu Mahrumah ingkang saking simbah Kiai Maksum, Pak Lik kawula, Kiai Maksum. Niku mahrumah kantun setunggal, sederek-sederekipun sampun seda sedaya. Nggih termasuk kawula punika putu sing paling beling, nggih. Putu ingkang paling beling terutami dipun tuntun dening tiyang sepah kawula piyambak zaman semanten dereng haji nanipun Ahmad Isa. Kawula punika ken mondok bar lulus SD mboten nate purun. Ngantos kula niku riyin dipun suwukaken kula tasih kemutan dipun suwukaken wonten ing ngersanipun Mbah Yai Zuhri bin Abdul Wahab. Kula mrika niku tasih kemutan kawula. Sanawiyah kelas kalih dipun jak mrika. Saking griya pun dipun weling kalian bapak, ayo tak jek naweke Yai Zuhri nang tekan Yai Zuhri kudu mrono tak boncengke nganggo sarung nganggo pici. Kula mboten purun, kula protes. Wong aku isih cilik kok entes sunat kok kon sarungan, kula ngoten. Kula mrika nggih estu katokan cekak. Katokan cekak dan Yai Zuhri bin Abdul Wahab niku kula tasih katokan cekak, kula tasih kimutan. Rawuh wonten mrika abah kawula matur, Yai nyuwun pandonganipun kangge taufik. Mugia lare nika purun enggal-enggal purun ngaji wonten ngersanipun para kiai, para sepuh. Nang kok kula tingali kok tingkah salehipun kok kadosipun kok ewet. Yai Zuhri punika jawab enteng kemawon, diperjarake mawon Yai Sa. Mangke nek wis bosen nganggo katok cekak ngolah gantine nganggo sarung. Alhamdulillah sasampunipun ngoten niku kula tasih nganggo katok cekak kemawon. Lajeng bapak kula matur, Yai dipun suwuk bon-bonane dipun sebul jenengan. Kula niku Pak disebul bon-bonane, ngen sirah ngajeng niku ngen dhuwuripun bathuk. Kula mboten purun nggih, Yai Zuhri nipun nggih mboten purun. Yai Sa rasah disuwuk-suwukan nggih. Rasah disuwuk-suwukan. Kok mboten disuwuk men mandi Yai. Rasah disuwuk nggih. Ning sabibaripun bapak kawula lan kawula sowan wonten ing dalemipun almarhum simbah Yai Zuhri Gubuk Sari punika konduripun saking mrika pamitan. Yai Zuhri punika matur kalian bapak, wis iki tekaki permen engko kon ngemut taufik agar dek nene arep jajan aja dikai duit, dikai permen saka wikku wae ngoten niku. Sak buntel ngoten niku. Dipun paringi permen setunggal buntel. Wis engko dek nene engko gelem ngaji ngoten. Ning nyatane nggih mboten purun ngaos nganti tekan niki. Nggih. Niku seklumit nggih.
Alhamdulillah wonten ing siang punika para masyayikh, para kiai, para santri pondok pesantren Rodotul Muta'alimin langkung-langkung para alumnipun saged kempal wonten ing majelis kholipun Simbah Kyai Haji Ahmad. Kawula sangat bangga dados dzuriyahipun putunipun Simbah Kyai Haji Ahmad. Keranten acara menika sampun kelampah pinten-pinten puluh tahun. Kala wau dalu kawula dongeng-dongeng kalian Pak Haji Humaidi dipun etang wontenipun acara khol punika kawit taun 1920. Wekdal semanten Mbah Yai Ahmad tasih sugeng lan sampun gadhahi pondok pesantren ingkang dipun kholi nggih punika Simbah Kyai Haji Muhsin. Lajeng wekdal punika diterasaken ngantos dumugi taun 1900 kawandoso. Taun 1900 sekawandoso punika Mbah Yai Ahmad kundur dipun pundhut dening Gusti Allah. Perlu dipun mangertosi dumateng para alumni kadosipun alumni ingkang sepuh-sepuh punika sampun nate ngasu ilmu dhateng Simbah Kyai Haji Ahmad napa malih putranipun nggih punika Mbah Yai Maksum. Ning kadosipun sejarah Mbah Yai Ahmad niku kathah ingkang dereng mangertos nggih. Ngantos anak putunipun mawon niku tasih kathah ingkang boten ngertos. Mbah Yai Ahmad punika lahir asli saking Surapadan. Umur kirang langkungipun 2 taun merantau wonten ing Mekah. Salebetipun wonten ing Mekah punika ngudi ilmu. Boten kados tiyang sakniki. Tiyang sakniki cah nom-nom umur 20 taun nyang Mekah dadi supir kerja nggih. Ning Mbah Yai Ahmad punika selama 12 tahun mondok wonten ing pesantren wonten ing Mekah. Lajeng kancanipun saking daerah Kendal punika ingkang sareng kalian Simbah Kyai Haji Ahmad inggih punika wonten setunggal wonten ing dusun Tambakrejo Tambakrata inggih punika Kyai Abdullah. Kyai Abdullah. Nanging Kyai Abdullah kalian Yai Ahmad punika mondokipun wonten ing Mekah punika riyin Yai Abdullah. Yai Abdullah sampun mukim wonten 2 taun. Simbah kawula Kyai Haji Ahmad punika nembe dugi. Nggih. Nembe dugi wonten ing Mekah mriku. Dereng enten revolusi Wahabi punika dereng wonten. Nggih. Dereng enten. Sabibaripun 12 taun punika nyerati kalian sederek-sederekipun wonten ing Surapadan. Bilih Yai Ahmad punika gadah tunggal jaler setunggal, gadah tunggal istri punika 3. Gadah sederek jaler punika setunggal, gadah sederek istri 3. Nyerati dhateng sederek-sederekipun bilih piyambakipun sampun tutuk salebetipun ngudi ilmu ajeng kundur wonten ing tanah Jawa. Nyerati sing isinipun Kang Mbak Ayu sebab niki Ahmad niki putra ingkang paling ragil nggih. Putra ingkang paling ragil saking putranipun Mbah Yai Muhsin. Mula lajeng nyerati kalian sederek-sederekipun. Aku arep mantuk nyang Jawa ning aku rak duwe biaya kanggo ongkose bali. Apa toh sedulur-sedulurku bisa urunan nggo tuku karcis tiket sengko Arab Saudi nganti tekane tanah Jawa. Nek bisa menehi urunan kanggo tuku karcis tiket, aku ora bakal bali nyanggon Margosari, mungkin ya bali ninggon tanah Jawa ning ora ninggon desa Margosari. Wekdal semanten selain gadah rencang naminipun Yai Abdullah saking Mbak Rata, ugi gadahi rencang saking daerah Ungaran.
Niki sing saking ungaran iku sangat akrabipun kalian simbah Kiai Haji Ahmad. Lah wekdal semanten rencang saking ungaran punika, asli saking ungaran ingkang mondok wonten ing Makkah punika gadah adik putri. Niki termasuk keluarganipun keluarga ingkang kaya kathah bandanipun. Ayo bali mbek aku tak ongkosi, nanging engko sampeyan aja bali ning nggon Margosari Serampadan, ning bali nyang Ungaran tak entukke adikku bareng-bareng perjuangan agama Islam ning nggon daerah Ungaran. Ngeten niki dipun sanjangke kalian sederek-sederekipun, Mbak Yunipun kalian Kang Masipun. Lajeng sasampunipun mirsani serat ingkang isinipun mekaten, lajeng tergugah Kang Masipun utawi Mbak Yunipun lajeng ngempalaken arta dipun kidhunaken wonten ing Mekah mriku supados kedah kundur wonten ing dusun Serampadan. Alhamdulillah wonten ing dusun Serampadan punika panjenenganipun lajeng giar-giaraken ilmu sinaosa kalian giar-giaraken ilmu kala wau panjenenganipun simbah Kiai Haji Ahmad tasih purun ngaji kalian ulama-ulama Kendal. Wekdal semanten tirosipun ngaos kalian Mbah Yai Khotob Kendal. Kula nggih mboten ngertos Mbah Yai Khotob Kendal Bundalem niku daleme ngen pundi kawula mboten patos paham. Mbah Yai Hatab nggih. Lah saklebetipun ngaos laju wonten ing Kendal punika lewatipun Bulu Gede, Putat Gede, Sukodono, lajeng lewatipun Trompo, lajeng Bundalem. Niku wungsal wangsul tiap seminggu sepindah. Anggedhe wayahe liwat Trompo niku sumerep enten gadis ingkang bar buang hajat saking kali sebelah wit napa kilenipun dusun Trompo punika mangke dungi wayahe jam 11 niku piyambakipun pun rampung salebetipun buang hajat kala wau. Lah niki Yai Ahmad sumerep ajeng ngepek kalian setunggalipun priyantun putri saking daerah Trompo. Nek sing Pak dipek punika dipun adang-adangi kalian tiang sepahipun sebab tasih nggadahi Mbak Ayu ingkang dereng napa dipun zawat kalian tiang jaler. Pramila salebetipun mekaten lajeng dipun tangkletaken ajeng ngepek kalian tiang istri kala wau lajeng angsal ning ora tak olehke sing dituju dening sampean ning sampean teka Mbak Yuni. Sebab nak adike niku memang cantik, pakulitanipun putih nemu giring, lajeng ingkang Mbak Yunipun niku cemeng nggih. Ning Yai Ahmad niku dipun canteni dening tiang sepahipun lari istri kula nderek mawon wis ora kae Mbak Yuni wis ora apa-apa. Nggih. Lajeng estu zawat sekalian Mbak Yunipun ingkang nami Mak Maimunah. Cemeng. Kalian Mak Maimunah punika nggadahi putra jumlahipun enten 18 ingkang ragil inggih punika ibu kawula piyambak ingkang dipun rabi dening bapak kawula Kiai Haji Ihsan Mustafid. Berarti Kiai Haji Ihsan Mustafid niku napa mantunipun simbah Kiai Haji Ahmad. Nang sinasa mantu tasih minangka dados ponakanipun. Sebab napa Mbah Yai Ahmad punika nggadahi Mbak Ayu ingkang Mbak Ayu kala wau dipun angsalaken. Monggo Mbak Ayu. Sugeng pinarak. Simbah Kiai Haji Ahmad punika nggadah Mbak Ayu ingkang dipun angsal saking priyantun saking daerah Donosari. Lah priyantunipun Donosari menika pikantuk Mbak Yunipun Yai Ahmad nukuli Kiai Ihsan niku. Berarti kalian Mak Zulehah anak sepuh dulehke ngoten niku. Tasih sederek Zulehah umpami kok napa ngundang kalian bapak kula niku Kang Mas nggih.
Kang Mas nggih. Sasampunipun gadah putra wonten jumlahipun 18, lajeng Yai Ahmad punika mengembangkan wontenipun ilmu wonten ing pesantren Rudatul Muta'alimin ingkang dipun bangun. Sabibaripun saantawis majeng Mbah Yai Ahmad punika zawat malih, krama malih nggih. Duka kok zaman semanten kok mbah kula niku kok rabi malih ngoten niku nggih. Zawat malih pikantuk priyantun putri saking daerah Tambakrejo, naminipun Ibu Sofiah. Ibu Sofiah punika kalian Mbah Yai Haji Ahmad punika nuruni putra ingkang jumlahipun kirang langkungipun enten 12, terutama ingkang hadir wonten ing wekdal siang punika putranipun Mbah Yai Ahmad saking Ibu Sofiah inggih punika Bapak Kiai Yahya Nur Fatoni, wau ingkang bikak Fatihah wonten ing acara menika. Niku enten 12. Termasuk ten daerah Patebon kanggenipun tiyang Patebon mangertos inggih punika Pak Mangsur. Niku putranipun Mbah Yai Ahmad saking garwa Wayuan. Niku nuruni enten 12 putra. Sasampunipun pikantuk priyantun putri saking Tabarjo nggih punika Ibu Sofiah gadah putra sedasa ten mriku mbangun masjid Pakintelan. Lah masjid Pakintelan kalian Mbak Roto niku riyin masjid Pakintelan. Mboten Mbak Rotone ning riyin Pakintelanipun. Niku dibangun dening simbah kawula piyambak. Cikal bakalipun masjid Tambakrejo niku ingkang bangun simbah Kiai Haji Ahmad. Sasampunipun ten mriku mengembangkan hukum agama, lajeng Yai Ahmad krama malih kalian priyantun malih ingkang dipun tuju wangsul malih wonten ing daerah Trompo. Wonten ing daerah Trompo. Wonten ing daerah Trompo ingkang dipun tuju punika ingkang wontenipun Trompo ingkang sebelah kidul sakmenika ingkang dipun tuju punika setunggalipun priyantun putri ingkang sebelah ler Kampung Regasi. Nggih. Ingkang Regasi mujur ngetan ngulon punika nggih. Laten mriku pikantuk ingkang nami setunggalipun tiyang priyantun putri ingkang asma Mak Nyai Halimah. Yen boten lepat nggadahi putra gangsal napa nggih. Gangsal putri-putri sedaya nggih. Ingkang tasih punika nggih namung setunggal. Saking garwa nomor 3 niku setunggal naminipun Mak Nyai Yatimah. Ingkang saking garwa nomor kalih kantun setunggal nggih punika Pak Yai Yahya Nur Fatoni. Saking garwa nomor setunggal pun telas nggih. Sampun telas. Lajeng sejarah menika mengacu bilih Mbah Yai Ahmad rabi ingkang terakhir ingkang nomor 3 punika saklebetipun zawat wayuh priyantun putri 3 punika mboten kados dene kiai-kiai zaman sakmenika, adilipun sanget nggih. Niki mangke putranipun ingkang garwa nomor kalih saged dipun tanggap dipun nggih. Saking ngene garwa sepuh kalih dinten, garwa nomor kalih dinten, garwa kaping 3 nggih kalih dinten, sing setunggal dalu pitung dinten niku sing tunggal dalu tilemipun wonten ing pondok pesantren. Nggih. Niku kumpule kalian santri. Santri niku dijak turu kalian Mbah Yai Ahmad. Saniki langka sanget kiai turu kalian santri ini. Niku selama hidupnya niku nggih. Selama hidupnya itu memberikan waktu untuk anak muridnya. Ngeloni santri niku enten babahanipun piyambak ngoten kala dipun terasaken kalian putranipun nggih punika Mbah Yai Maksum. Mbah Yai Maksum punika gadah uzlah panggenan uzlah piyambak nggih punika piyambakipun ndamel pondok panggung punika nggih. Panggenan uzlah ingkang kamar sebelah napa kilen pindah punika panggenanipun uzlahipun Mbah Yai Maksum putranipun Yai Ahmad. Pramila Yai Ahmad punika salebetipun pikantuk garwa 3 neng sedanipun boten wonten ing dusun Suropadan. Nanging
panjenenganipun sedanipun nilar garwa 3 punika wonten ing pangkuwanipun garwa ingkang nomor 3 inggih punika wonten ing Trompo. Saknika tinggalanipun Masjid Trompo wonten niku nggih. Tiap rabi niku ndamel masjid, tiap rabi ndamel masjid ngoten niku nggih. Seda wonten ing garwa ingkang nomor 3 inggih punika ngene Mak Halimah. Lajeng dipun beta mriki dipun sareaken wonten ing mriki. Saterasipun garwa-garwanipun menyusul kalian Mbah Yi Ahmad termasuk Mak Hajah Maimunah ingkang ibu-ipun saking ibu kawula piyambak seda dipun makamaken wonten Serampadan. Mak Sofiah ibunipun Bapak Kiai Yahya Nur Fatoni ingkang mukim wonten ing Tambakrejo nggih dipun beta mriki dipun sareaken sebelahipun Mbah Yai Ahmad. Saking Trompo seda wonten ing Trompo nggih dipun sareaken wonten ing Makbaroh Surapadan. Berarti niki signaminipun garwa wayuh dhateng priyantun putri 3 sehidup semati nggih. Tendunyanipun nggih kempal wonten ing makbarohipun nggih dipun kempalaken nggih. Lah mugi-mugi kemawon kanthi wontenipun sejarah-sejarah kala wau saged ngemutaken dhateng para alumni ingkang rumiyin sok nate nyucup ngilmunipun Simbah Kiai Ahmad saha sak dzurriyaipun termasuk putra wayahipun Simbah Kiai Ahmad. Kadosipun saking santri ngene Yai Maksum mawon niku sejarahipun Mbah Yi Ahmad punika kathah ingkang dereng patosa mangertos. Termasuk anak putu nggih. Lah kawula menika termasuk anak putu sing paling terakhir niki kula memang teberen open kerep tilik ten ngene sederek-sederek ingkang sepuh-sepuh nangkletaken sejarah-sejarah saking Simbah Kiai Haji Ahmad urut-urute niku pripun niku kula rangkum ngoten niku nggih. Kula rangkum ngantos nasab-nasabipun niku saking ngene garwa pertama gadah putra pinten, garwa kalih gadah putra pinten, nami-naminipun sinten, ingkang garwa nomor 3 gadah putra pinten, nami-naminipun sinten, manggenipun ten pundi niku kawula nggih rada teberen ngoten niku nggih. Kula goleki. Nyuwun pandonganipun kemawon dumateng para masayih para kiai ingkang sampun hadir wonten ing siang punika mugi-mugi wau ingkang sampun dipun ngendikaken dening prakata panitia bilih Simbah Kiai Haji Ahmad punika nggadahi jariah, gadahi tilaran ingkang sangat bermanfaat arupi masjid, arupi pondok pesantren, ugi wontenipun madrasah diniyah. Mugi-mugi sedaya jariah kalau saged manfaati dhateng masyarakat Margosari khususipun lumebaripun dhateng sedayanipun tiang Islam. Lan perlu dipun mangertosi dumateng para bapak-bapak ibu-ibu bilih pesantren Rudhatul Muta'alimin punika nampi dhateng putra wayah panjenengan sedaya dipun didik wonten ing lembaga diniyah murni nggih punika diniyah salafi ingkang sunni nggih. Tiap kempalan awal tahun, pertengahan tahun dan akhir tahun semua pengurus lan guru madrasah niku memang ada ide-ide penyegaran, masukan-masukan, setengah saking masukan-masukan saking para pengurus niku enten ingkang ngusulaken bagaimana kalau pesantren Margosari ini sudah mempunyai gedung madrasah diniyah yang megah, sekiranya tidak hanya dipakai pada sore hari saja tapi coba digunakan untuk pagi hari, yaitu diadakannya di pondok pesantren Rudhatul Muta'alimin niki dipun paringi pendidikan formal semacam pendidikan sanawiyah SMP ataupun SMK. Ning kawula tasih menggalih tasih ingin mempertahankan kesalafiannya nggih. Nggih. Kula tasih ngotot senajana kok bocah saiki namung bocah siji atau cah telu, kula tasih mau mempertahankan kesalafiannya pondok pesantren Rudhatul Muta'alimin. Nggih. Masalah formal niku
Saniki pun kathah men sekolah ten sanesipun ngoten niki. Niku prinsip saking kawula piyambak, mungkin prinsip ingkang kolot dipun tingali kanggenipun para priyantun zaman sakniki. Kok angel temen, kok isih kolot, kapan napak maju? Kadosipun kathah ingkang matur mekaten sebab kekolotan kawula punika. Ning mugi-mugi sinaosa kawula punika kolot namung boten saged majuaken dhateng kathahipun para santri ning sinaosa sekedhik mugi-mugi santri ingkang nyucup ngilmu wonten ing pondok pesantren Rudatul Muta'alimin tilaranipun Simbah Ki Ahmad pikantuk ilmu ingkang berkah, ilmu ingkang manfaat. Amin Allahumma amin. Ingkang terakhir saking Sahibul Bait ngaturaken matur nuwun sanget saking sedaya panitia ingkang sampun mendukung wontenipun acara hall punika, terutama khususipun saking dukuh warga Suropadan RW kalih ingkang sampun bantu babakan harta bendanipun, pikiranipun kangge mensukseskan wontenipun acara hall enjang punika. Terutama dumateng para masyarakat Margosari kawula nggih ngaturaken matur nuwun sanget panjenengan sedaya ugi sampun nyekuyung wontenipun acara hall, terutama wontenipun acara ingkang sampun kelapah wau dalu inggih punika bacaan sholawat Simtu Durur ingkang dipun pimpin dening Habib Fauzi Rizal saha Habib Firdos. Mugi-mugi acara ingkang mekaten punika saged mlampah kanthi sae nyuwun pandonganipun para masayih, para kiai. Mugi-mugi salebetipun kawula ngayahi nerasaken tilaran-tilaran saking tiang sepah kala wau saged istiqomah manahipun lan dipun paringi berkah umuripun lan sedayanipun. Amin Allahumma amin. Saking keluarga kathah kekiranganipun salebetipun paring pahormatan dhateng para masayih, para kiai, para bapak-bapak, para ibu-ibu, terutama para alumni lan santri saking Sahibul Bait nyuwun agung pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Kawula akhiri wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.